Ayo. Angenteni. Angenteni. Ha iki cocok biasane wong nom iki sing surasane iki bangsa ngono kuwi ya. Bawa napa mboten? Bawa nggih. Nggih. Nggih, oke, monggo Mas Dimas tampil ke muka bawa yo. Angenteni bawane napa monggo? Pangkurinoso. Pangkurinoso. Yuk. Monggo. Ayo, ya betul itu. Dalu punika ugi dipun rawuhi para kadang dalang saking Pepadi Ngawi yaiku Pak Aris, Pak Alek, Pak Joko, Pak Karyani, Pak Ayah Sukadi, lho Pak Gembleh. Iya, engko diaturi minggah ning pepanggungan, heeh. Bibar iki. Monggo, Mbak. Jan tinggi aku. Mas. Oh. Terima kasih nggih Mas mun ditanggapke wayang Mas Bambang. Oh ya Dik, aku jadak samu barang. Aku wis tinggi iki tenan. Besok gawa pulasne wayang sing apik. Oh. Monggo. Yen wis rina banjur ratri mong kadulu Mas Bambang slopmu mbok ganti. Ha iki suwek kena anu kok kenan banyu trocoh ki mau. Enggak. Tangane yo ilang. Tanolya tresnani lahir Suarane sapa to Mas? Suarane alah sinden kae neh. Sapa ki? Dik Prima. Kowe tek ngerti? Ha Facebook akeh kok. Mboten dolanan Facebook iki kula? Mboten. Mboten. Anu TikTok mawon. Kaya dalang tenan nek ngene iki. Yo jan. Monggo. Aku ngenteni tekamu kaya semua babu jengku
kasih, Mbak. Nggih, sama-sama. Nggih, jan suarane apik wong enom, degane kambel ijo, bejane sing duwe bojo. Ya, besok niku nek duwe cita-cita niku dalang, duwe bojo dalang apa yoga, Mbak? Saentuke, Mas. Oh, saentuke. Nggih. Tapi ya buka lowongan go dalang to. Nggih enten. Oke, siap ready, Co. Yo. Ya matur suwun. Iki pepundenku saka Karangjati yaiku Pak Joko katuran munggah ing pepanggengan. Monggo srepeke Mataraman, Co. Duduk, duduk. Monggo, Pak. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki diparingi sehat wis alhamdulillah. Selamat kangge anak kula. Sapa? Asline iki lho jenenge rak Mas Bambang Bagus Riyanto kalih Mbak Nur Hasanah. Nggih, Mas Bambang. Wis pandu ngono ae. Nggih. Pemulas hebat. Nggih. Iki wayang nggih sing mulas Mas Pandu. Niki rencana aku bengi sing wedok arep diprojo. Arep projo omah iki rencana ya dicawi dipulas. Dicawi. Kalebet gadane nggih. Jare ya ngono. Pak upami ngen kula pucukane kula projo grenjeng ngeten pripun? Wah, meling-meling. Nggih niki kathah kadang-kadang masalah rawuh Pak Ketua Pepadi rawuh. Mengke Pak Ketua Pepadi kapurih ndonga mantram suci. Kowe nang iringane gitu. Wayah lerepan kudu. Oh. Arep nggih. Iki kaya arep kelelep. Neng sae. Apik neh pas dadi dirijen. Pripun? Mulane to proses niku penting. Nggih. Dados dirijen? Dirijen kaya wong parkir. Ora ketok to iki saya. Nggih, pokoke bakenipun mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya ora jeneng mokal nek Mbak Nduk sapa Nur Hasanah iki wis bejo-bejane Pandu ngayu pake biyen ya merusuh. Lho nggih. Mas Pri iki putih kaya Cina. Nggih. Siji Kang Pri loro aku kuwi dijajarke iki. Gagah perkosa. Heeh. Werkudara kalih Kresna nggih. Iya. Dadi padha irenge ngene tadi. Nggih. Budara Kresna Janakane Mbah Salam. lah. Tetep bangga. Nggih. Gadah sejarah napa kalih Pak Pri? Kenangan napa? Wadah. Nate kula jarak nganti arep adol dus ya tau. Pripun niku kok? Kula kali Kang Pri rak meniti gamelan. Nggih. Gamelane abahe tanggapan. Gamelan iki kan tunggu Kang Pri. Nggih. Jarak kalih cacah niku kethuke didelikne. Nggih dadi pripun? Niku ning wis disetel. Dadi wong sing takoki iki mesti jawabane siji. Mengketokne wong edan mlaku rono. Tanah ya wong edan tenan. Ditunggoni wong edan. Ditunggoni sak turune ya iki wong edan nek turu piye ya. Nggih. Wong edan turu ki kamprine disok kethuke ora eneng. Tanah kethuke wis ning omah.
Nggih. Ngantek takon rego kethuk ki biru arep diijoli arep adol dus jaman kae biyen. Pak Pri. Bareng wedhuse payu kethuke dibalekne. Terus kejeme guyon ngoten niku. Nggih. Nggih. Yo sanese tepundi to niki? Pak Alek. Monggo Pak Alek. Muga-muga kene lho. Minggah pepanggungan. Pak Ketua barang niku Monggo Pak Ketua katuran ndongani. donga ten Biasane eling-eling terus erep ngono kae. wong wae gembleh barang yo enek lho ning ndi to. Nggih. Katuran-ngaturaken kidung mantram suci mantra rahayu. Monggo Pak Alek minggah wonten ing Monggo Pak Aris. Slendro songo. Cirine serat kiteran. Monggo Pak Aris. Oh. Ngangge rep niki. Ini ngene nyapa to kok mesti ngene apa spontanitas apa piye ya? Nggih. Modele kaya yoga niki ra roh tabuhan ngono dadi Kaya elektron. Monggo mboten minggah Pak Aris. Monggo. Alah ora longgar niki. Niki ketoke sesek nang pira-pira klebu. Napa kiprah? Alah mlaku wis doyong. Nggih. Minak jinggo kan nggih. Nggih bakanipun mugi-mugi Nduk Nur Hasanah ngrungokne. Nggih yo. Dan Prabu Duryudana minggah wonten ing pepanggungan. Raup. Yuk. Ora aprep ku lho. Balene Mas Arman tak toprakne karo Kang Joko aku. Oke, ayo. Patih Sidopaksa. Apa Sri Tanjung? Suwone sik. Gadet. Sik. Jenengan wau pripun patih sapa? Karepmu lho piye to jare? Arep ajak toprakan suwe Kula dadi napa? Sidopaksa. Kuwi nek ra sutradarane picek ora eneng. Ya ngene kok Sidopaksa niku ndapuk wong niku dipirsani. Jadi nek kaya Legawa niku pamane dadi sak Hadiwijaya niku pantes gitu. Terus nek kula niku wis dadi papakan desa kula niku. Dadi Mate Sidopaksa kuwi luhur lho. Agung derajate Mas. Tak dadekno Sidopaksa sampe leluhur aku mbok dadekne leluhur mati. Nggih, nuwun pangapunten saderengipun. Dan suarane kaya MC. Nggih, wong jenenge kalih Pak Pri niku kula niki dulur lanang. Ora usah nangis. Wis, wong emang teko. Pripun mawon kula nggih mboten mentala sakjane. Nanging Wis
Susah ya seneng, susah ya seneng. Wis anggone Mas, nek susah nek seneng. Lanang ya nek wedok. Neng luwe ya eneng. Parek. Ya neng rek ra neng rokok ya neng iki. Ning alhamdulillah. Kanca-kanca niku wau apa grup ngenyek iki. Bengi iki seragam sampurna. Mergo suguhan dia bengi. Sampurna mil niku. Ya kretek. Oh. Aja kok ngono. Gawe aja muni macem-macem. Pripun? Kok iso apa? Eling-eling itu wis rap ngono. Nggih, adate Dudu aku iki. Sinten? Ora aku ngono kuwi. Kenangan nopo kalih Pak Pri jaman sugeng riyin. Oh, kali Pak Pri niku kenangan kula kathah. Pak Pri niku tirakate gedhe. Nek ning ndi ora nggawa sadal. Lho niku Pak Pri. Terokno. alasane Alasane niku ya cara wong tirakat biyen iki ngono kuwi. Gak tahu Pak Pri kok sandalan ya ora tahu ning ndi iki mesti ora sandalan sikilan tok. Kuwi tak tiru ngono kuwi Pak Pri. Saestu niku. Padha aku ning ndi iki sepaton gak tahu aku. lho lah napa Ora duwe. Paton. Sandal aja nek sitae gedhen perkara ke bengi sapa sing nggo selapku. dadalah Wis tetep tak urus iki. Matane. Wong ya kuwi mbok yo mikir nek kejawen kuwi ngisor mestine selop. Lah nek nabuh ngono to ora apa-apa. nggih Dalang lho. Dalang yang kok nganti ora nggo selop iki piye? Japit, gak apa-apa japit. Bar karep penerimaan tokoh wayang. Biayak. pencuri selop niku Pripun Pak Pri pripun tirakate gedhe. Nggih, Pak Pri niku tirakate gedhe. Kanca-kanca dalang niku nggih. Nek dalange pengen apik ya kudu tirakate sing gedhe. Lagi urung disuguhi wis mrambyang ae. Dadi kudu tirakate sing gedhe. Nek manjak iku umpama ora mangan ora masalah. Awet esuk teko sore dijajal poso ngono lho. Sore lagi mangan. Kuwi tirakat jenenge apa? Melek. Wis. Lagi manjak tukang ngendang turu. Lha terus ngene nampluk ngene kon piye? nek dalang niku biasane duweni kidung suci mantra rahayu nggih lho Oh iki ya wis ngono neh. Ngene iki wis lali mbok kongkon neh wis lali. anu ambali sepisan melih kula apalke mengke Lali aku wis lali. Wis rasa. Kuwi mangane Kang Pri mulih ngamuk. nggih Nggih, niki Mas Joko nyuwun pangapunten. Nggih. Niki mantan ketua Pepadi ya diaturi. Oh nggih, Pak Karyani. Pak Karyani. Monggo Pak Karyani. Ya, Isih Cok. enek sitok iki lungguh ki enek siji. Ayo niki. Monggo, Niki Pak sore Pri. Mbak Rini. Rino Pak Pri yo munggahe Pak Karyani Lah Sik. Aja kok jujuk iki no. lha lho Gangsaran bukane benang piye? Kanggo gangsaran sik. Piye jajal mau piye? Yo, nuri. Mulai Kang Sowan. Ilujeng dalu Bapak Karyani Nggih, sugeng dalu. nggih Mas Dalang. nggih Sik nuwun sewu aku arep pengen ngenahke. nggih Wayange gambare Pandu ngendi? niki astane tapi Sik, aku curiga. pripun Gambare mesti mbok ganti kuwi. Kok ketok kaya jok kluthuk ngono. senes Mas Bambang Riyanto ngene Dene kok dodane kaya jok kluthuk lho. Bulan. Delokan kaya jok kluthuk kuwi lho. Iya apa ora? ngene ku nggih lucu kaya jog luduk kok
Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, niki dek siang kula pun sawan utuh. Nggih, terus wau nembang napa ndek siang mau. Sinom Parijoto pelok barang ngoten rencana. Lah ya rumah saku kene iki telake anu ndek kok diwenehi barang wisan malah saya kaya wong plekikan to. Mbak iso. Nggih. Nggih niki didhawuhi napa? Yasinan, Mas. Ngapa wonten anu kadang sepuh Mas Alek, Nggih. Pak Sukadi. Ya kanca-kanca kathah sing rawuh niki. Alhamdulillah. Nggih ngestreni dawuhe manten kekalih, nderek-nderek donga. Nggih. Ping kalih nggih. Nggih. Ngelingi swargi riyen ya wong entengan kok. Nggih, labuhane kathah sanget. Tenan. Saestu riyen nggih saben-saben dalu ngoten mesti nggih jagongan sok-sok teng ngarepan teng sor pelem niku biasane kalih kula mesti ngilar kloso ning kono kuwi wong loro karo geni-geni. Nate ndamel tembang napa kalih swargi niku nate nggih. Ning ngantos sakmenika mboten sios medal. Lah napa? Pripun? Ndamel tembang karo riyen kalih Mas. Nggih. Nggih, monggo. Pun mang telaske mriki. Napa? Nggih monggo lanut paring dawuh napa? Nggih, katuran nembang napa? Sinom Parijoto pelok barang nggih angsal. Niku. Pelok 6 mawon, Dek. Pelok 6 oke. 6. Nah, iki. Apa palaran bagi-bagi ngono kaya. Riyen nate diserat kalian Swargi nuwun pangapunten. Nggih. Tembange napa, Pak? Sinom. Sinom. Beteng pendem boska Ari loko pinggir kali tapur yakti susu Hop. Oh. Hop. Iku kudu hop. wonge ra teko. nggih. Di Suraos riye cakepane. Pripun cakepane, Pak? Beteng pendem wis kaloka. Nggih. Terus Pinggir kali tempur yakti. pinggir kali tempur yakti. Kali tempur niku pertemuan dua sungai. Dari saking Madiun kalian saking Solo. Itu. Monggo pun lajengaken. Oh. Ngawi kapapan wi soto Jamus warak lan Sri Gati Ngawi papan pariwisata. Ngawi Ngawi keh papan wisata. papan wisata. Jamus, warak, lan Srigati. Jadi niku diurut kon dhuwur nggih. Pariwisata kabeh. Biyen aku nek wisata ya ning kulon kono ngalor ngono biyen. Nang pundi? Dung Bathok biyen. Nggih. Nggih. Sendang tawon jo lali tan waduh
Pokok nek apal Nggih. niku Rabu ya banter. Dirole banter. Ini jajal ngene. Kon baleni jajal iso, Bro. Mengke bar niki gancaran Bapak iya. Niki mas cakepane Mas Joko wau sendang taun aja lali. Nggih, kali Ngetan waduk numpak prau. Pondok Sangiran monggo kulon trinil jaman tipe padi iki gawe toprak ya apik lho iki. Sae nggih. Iso nembang kabeh. Keyange wis. Dadi Monggo. ben ora anu napa niku kersane ora Saya guyub. patek ngewosi. tur saya guyub. Nggih. Hmm. Keyang gawe lakon Sumantri. Mergo aku didapkan Sukasrana. Sinten-sinten. Alah engko tak WA. Lakune wis oleh. Persis Sukasrana niku. Meh Nggih. mangka iku bisa gawe ngawi ondang Jane bawane sinom niki terus lancarane ngawi maju. Suwi ra metu lho iki. Ngawi maju. Enten yang maju sing ngripta nggih Piyayi wonten. Ngawi. Piyayi Dunggalar. Momo monem olu. apal Kang Pri Roji nemlu roji. Roji rolu roji nemo patmo nemo nemo lu roji mo lu roji ngono mbake biyen. Nek Ngawi susah iso ngunek ning Ngawi maju iki. Mosok nggih. wong Ngawi ngunekno tambal ban. Ayo Pak. cobi Mas Joko Pak Pri tampil yuk. Golek cakepane. Ji roji rolu roji mo yo iramane anu rada kalem Ngawi maju Pranyata kutha Ngawi wis maju ing desa-desa ngerti jero kutha lare kabeh bos katon tumata pembangunan kerukunan lan kabudayan lan tadung-dung dadan tadung-dung dadan jroning kutha kaya kang sinedya ing negeri Nuswantara Ngawi maju pranyata kutha Ngawi Sae. apik kaya ngene lho ora ana sing garap. Mbok sekali-kali nek kanggo napa niku acara kaya Dek Bengi kuring ngadeg iki Ngawi maju ngono. nggih Panem Bromo Nggih. Surasane nggih apik. sae to sae Sae napa sae? Nggih. nggih Nggih. niki diteruske napa monggo Mas Joko
Nggih, dalange mriku kok. Yuk. Nggih monggo banjel-banjel napa? Lah kaya dagelan ae. Mangkane kok. Ya awan wis banjol. Nika Mas Yoga nggih ugi rawuh Ketua Taruna Budaya Mas Pak Yoga. Sukadi nggih Nggih kathah. Mas Joko Pak Sukadi kalih Mas Alek. Nah, niku gentenan ngono. Ya nggih monggo. Monggo ya. Pak Alek kalih. Monggo Sukadi. ya kalih Pak Alek. Mas Alek, Pak Ayah, monggo. Iku jam pira ta? Bare sak senenge ngene wis. Nggih. Nang manyang niku mamae dhewe. Lah nggih. Monggo Bapak. Monggo ya. Truduk Tulindak. Monggo Mas Alek. Sareng kula mandhak kalih Mas. Monggo jenengan gantos. Monggo Pak Alek.